Negarane wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel kalangkung tan kena tinumbas arto Pisang sanggan kinarya purwakaning upacara panggih pisang kinarya pratandha nampi gesang pinilih pisang raja murih gesangipun temanten saribit samangkih nampi pindhane gesang raja pisang raja ingkang sakinggilipun kepareng rinakit sekar telon sekar sedyaning karep mugi tansah manggih raharja kalis hingga ing akhir zaman. Sasampunipun kepareng kapurwakan kanthi sekar staman kang wonten ing saknginggiling pisang raja binarung kalanipun dumawah ing satataning gati upacara panggih ladrang temanten pelok barang hanyartani badhe gatining sedya ing wanci punika. Lonan sang pangasta sekar adi mancawarna kinarya purwakaning upacara panggihing rinaja pinanganten saribit rinaja pinanganten putri kang wis hangantu-antu rawuhipun sang Jejakakuta Marna menggah rinaja pinanganten putri sampun mijil saking saklebeting sasana Palerman mapan ing kono tumuli kepareng ginepya ing sekar adi mancawarna ginepya ing sekar kembar mayang kinarya pratandha mugi gesangipun temanten saribit samangkih gesang kalis ing rubeda pindha gesang ing sangandhaping ringin kurung tinemu eyop singup ing sak lami-lami. Sinenggol ing baunira rinaja pinanganten kakung menggah sekar Kalpataru Dewandaru Wijayandaru salajengipun kepareng sumebar ing delanggung perapatan Sukacihna murih temanten saribit tansah kalis ing sak marga-marga ing kono temanten saribit laju lumampah lon-lonan tandangu tempu ing pandulu catur netra sakala wonten daya pangaribawa kang ageng kang hambabar karsa kumlawi astane rinaja pinanganten kekalih bebalangan gantal priya miwiti jejaka amungkasi menapa to kang kinarya bebangalangan tan sanes injih sedah kang lininting rinakit kang tinangsulan ing lawi wenang tinangsulan ing akrami injih namung Gusti kang Maha Suci ingkang saged amisahaken suruh kang kinarya pratandha sumurupa nganti weruh nganti tekan sakjroning rasa kang tumanem jroning sanubari sigra rinaja pinanganten putri laju jumengku sumembah ing asta
ing pepadanipun ing garwa Sukacihna temanten putri badhe tansah setya bekti mring kakung ing kawontenaning kados pundi kewala tumuli hamrepeki Bokor Kencana isine Sekar Staman kang kambang kumambang ing madyaning Bokor Kencana kinarya hamiji ampeyanipun ingkang garwa ngagem sekar ingkang suci hangkranu padha winastan angicali salwiring pakarti awon ingkang ing jiwa hanggo lan sliranira rinaja pinanganten kakung mugia lulus raharja kalis ing sambikala anggenya bakal lelayaran ing madyaning bebrayan agung. Kumplawiastani rinaja pinanganten putri jinawat dening ingkang kakung nuli kekalipun sami jajar jumeneng ingkang putri kepareng kajumenengaken wonten ing iring kirinira rinaja pinanganten kakung mapan ing kono ugi kepareng dumadi satataning upacara wiji dadi temanten sarimbit kepareng pinetel palerpanira ngagem tigan kang wis cinawis Suka Pralampita ingkang kenya sampun lila ical kalambananipun ingkang kakung sampun ikhlas ilang jejakanipun tumuli tigan binanting ing Bantala pecah saknalika pecahing tigan antawisipun jenelan petak datan saged pinisahaken malih Suka Pralampita kekalipun sampun nampi idi menggaing agami saha negari kinarya nglajengaken sejarahing tiyang sepuh Kartumangkar anggenipun lelumban ing madyaning bebrayan agung sagung prayagung tamu kakung miwah putri wonten keparengipun rinakit ing adicara candhakipun ing sampun kepareng siyaga lan injih para kadang abdi dalem edan-edanan kinarya pratandha hangicali sakathahing sukertana anggenipun badhe manjing ing madyaning sasana adi hingga lelayaran ing madyaning bebrayan agung kalisa ing sambekala wus siyaga para kadang abdi dalem edan-edanan tumuli sowan ing ngarsa ndika sami On
edan-edanan minangka tulak bala sigra lumaksana pagita kita. Sewu panuwun katur para kadang juru beksa Nirboyo kaparaga dening Ananda tercinta Bagus Warih Sungking Prabowo saha Aninda tercinta Nirinta Zuliani. Bapak Ibu sagung prayagung tamu kakung wah putri satataning adicara panggih rinaja pinanganten dungkap kiraping rinaja pinanganten keparang lumaksana tumuju ing sasana pinajang ladrang gati padha sih anyartani temanten sarimbit lumampah lumiat tumuju ing panti rinakit. Sang Suba Manggala kang kaparaga dening abdi dalem beksan Nirboyo jumangkah amurwakani langkah jumangkah kanthi suku tengen nderekaken Sang Narendra sedina kang kaparaga dening Rinaja pinenganten saari.
Ayu Setia Rahayu Ningrum sarjana ekonomi, Klayan Bagus Aldaka Jiwangga sarjana pendidikan GR. Mengagem busana kang endah ing warni, pating kalrep pating galebyar, busana rinakit lumantar Arya Satya Sanggarias temanten dening Ibu Retno ing Sekar Suli Berbah Sleman Ayogyakarta. Busana kaunggulaning busana ingkang endah ing warni pating karlap pating galebyar. Kasaliro dening temanten Saribit. Pindahnya Ratu Sedalu Noropati Seari Narendra Sedino jumangkah angnut wiramaning gending saya mantep penggaliye kalamun romolan ibu kepareng angiringi tindaknya rinaja pinenganten Sarimbit ing ngayap dening sawetawis alit saking sakkathahing kulawarga lon-lonan tandangu badhe tumugi ing panti adi. Panti injih papan adi linuwih, papan lenggahnya Sang Narendra Sedina. Mapan ing kono kebak wujuding puspita pancawarna amimbuhi kawibawanira rinaja pinenganten kekalih. Lon-lonan tindaknya tandangu manjing ing sasana tinata lenggah jajar sumanding hangrenggani satataning pahargyan ing wanci puniki. Busana Kanarendrani menggawe rinaja pinenganten Sarimbit, busana kang sarwa retna amimbuhi kawibawanira rinaja pinenganten Sarimbit, busana ical sipating jalma manungsa ingkang wonten lan iki dewaning asmara Bathara Kumajaya Betari Kumorate. Satoto hangrenggani lenggah nyawiji dadi siji ing panti kang wus rinakit mila kasinggihan tumuli kepareng badhe nglajengaken satataning upacara panggih ing wanci punika karengga ing kumandanging gending Ketawang Widyasmara Pilok 6 anyartani upacara pasrah gunakaya lan dahar klimah. Pasrah gunakaya katindakaken dening rinaja pinenganten Jalu tampi gunakaya kaparaga dening rinaja pinenganten Putri. Menapa to kang kinarya kumapaing upacara adat pasrah gunakaya lan nggih wujuding wos kuning, wujuding arta, wujuding wewijian ingkang sedaya kala wau ngemu paralampita. Wong lanang duwe kewajiban ngupya ing boga murih jejeking bale wisma
rinakit wujuding wewijian ingkang mentes dadi pratandha bilih wiji nira temanten kekalih badhe tumanem ing siti kang ngeloh siti kang subur kang istingarah bakal nglajengake sejarahe wong tuwa pinilih wiji kang mentes kapilih wiji kang pinilih sinartan wujuding arta mekaten pinilih arta wiwit ingkang saking alit hingga ingkang paling ageng awit rinaja pinanganten kekalih angkelenggana bilih gesang bebrayan agung mekaten wiwit alit hingga diwasa akhir tembe nampi bejo saing ngarsa dalem Gusti kang Maha Kuwasa pasrah guna kaya wong liya dadi keluarga kacar kucur wong liya dadi sedulur pasrah guna kaya kacar kucur dadi cihna kekalihipun badhe hangker mbakaken gesang bebrayan ing alam agung purna pasrah guna kaya rinaja pinanganten sarimbit badhe ngetingalaken katresnanipun ing madyaning para sepuh para pepunden pinisepuh saha para rawuh kanthi satataning upacara dahar klimah mapan ing kono rinaja pinanganten kakung kepareng angepel sekul kang wis cinawis sekul punar awarna jeni kinepel kepel kanthi prigel setunggal kiwala tan wonten ingkang gagal pindhane manunggalaken cipta rasa lan karya estingarah dados karya nyata ingkang tumuliden kedapi kekalihipun purna hangepel segel tumuli paring dawuh dumateng ingkang garwa ing kalodhangan titiwanci menika murih sekul kadahar kanthi mardika dahar klimah ngagem sekul utawi sega punar dadi cihna wong lanang duwe kewajiban upaya ing boga alawuh tigan saha ati antep madhep mantep jroning penggalih anggenipun badhe lelayaran ing madyaning bebrayan agung sekul punar alawuh ati antep dadi sarana murih anggenipun bebrayan agung madhep mantep kadintine nugrahaning Gusti kang murbeng dumadi dahar klimah dahar injih mangan maem klimah ngaten kalimah utawi tembung mapan ing kono rinaja pinanganten putri dahar klimah peparingipun ingkang garwa anegesi temanten putri badhe tansah setya bekti mring kakung badhe tansah mituhu dawuh fatwa lan ngendikanipun ingkang kakung dahar klimah injih mangan guneming kakung nadyanto estunipun gunem ingkang utami guneming Gusti kang Maha Suci sampun kepareng kadahar awit rinaja pinanganten kakung kang kinarya imaming keluarga ing kepareng badhe anyongsongi ingkang garwa kinarya juru lakinira rinaja pinanganten putri badhe tansah angampingi hanjajari ingkang garwa hingga ing akhir zaman dahar kelimah purna rinaja pinanganten putri saha kakung kepareng rinakit ngunjuk toya suci kang sampun kepareng kapundhut saking sumber kang acah-acah 7 suka pralampita nyanyadong sih nugrahaning Gusti muga anggenipun badhe angembat bebrayan agung nampiya pitulunganing Gusti nampiya pituasing Pangeran kang Maha Suci temahan manggih eyup singup jroning hamba bar layar ing madyaning bebrayan agung purna dahar klimah ngunjuk toya suci rumaos
madhep mantep jroning nala. Mulat kanan kiring ira kepareng lenggah satata Rama saha Ibu. Mila rinaja pinganten putri kepareng anganti ingkang garwa sowan ing ngarsanipun Ibu saha Rama. Rinakiting adicara sungkem pangabektinira rinaja pinganten sarimbit dumateng Rama saha Ibu. Sowan kanthi ketawang Ibu Pertiwi anyartani sowanipun temanten dhateng Ibu saha Rama. Sagung priagung tamu kakung miwah putri, kawurian sampun kepareng linolos duwungira, sampun kepareng rinacut canelanira, rinaja pinanganten stumuli lumampah lon-lonan lengkeh-lengkeh pindhanya macan luwih tumuju ing ngarsanipun Ibu saha Rama. Tindakipun rinaja pinanganten sarimbit pepak, tindakipun rinaja pinanganten kekalih jangkep kelayan andhap asor kalanipun sowan ing ngarsanipun Rama lan Ibu pindhane sowan ing ngarsa dalem Gusti Warang Murbeng dumadi tangkeping asta sumembah ing ngarsanipun Ibu lan Rama tumungkuling mustaka pindhanya kapuk nglumpruk ing sak pangarepanira Rama lan Ibu. Pangudara saning driya lamun kepareng kapiyarsa duh Rama Ibu kepareng kula ngaturaken sungkem bekti katur ing ngarsanipun Ibu saha Rama. Sinaratan kula ngaturaken gunging panuwuning tanpa pepindhan awit Ibu sampun kepareng andulang kula kanthi budi pekerti ingkang sae. Rama sampun kepareng anggendhong kanthi cindhining kautamen wiwit alit timur hingga dewasa. Rama lan Ibu tansah kepareng hanyartani kula ngantos wanci menika. Rama lan Ibu tansah kepareng paring pambiyantu dhateng kula. Sewu sembah nuwun Rama Ibu lan dalem ingkang kepareng tansah paring lulus raharja menapa ingkang kula jampa. Mapan ing kono rinaja pinanganten ugi kepareng sowan ing ngarsanipun Rama lan Ibu panjenenganipun Bapak Ibu Ediartono. Sowan ngabiyantara kanthi kebak ing rasa trapsila. Ing saklebeting manah pangudara saning driya Ibu lan Rama kepareng paring dedonga hastungkara tumrap ingkang putra sajuga. Eling-eling ya nggir ulip oning alam padang mono tansah tindakno wujuding sembah lelima. Siji nyembah marang Gusti ingkang angka loro kurmata marang wong tuwa lan maratuwa. Kang angka telu tansah kurmat marang sedulur tuwa, asiya marang sepadha-padha lan tansah bekti mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Esti ngarah uripmu bakal bisa kinarya tepa tulodo. Kanthi ndakake sembah lilima Gusti Kang Murbeng dumadi bakal tansah paring kabegjan marang sliramu sakloron. Eling-eling ya nggir urip ning alam bebrayan iku cakra manggilingan ubenging roda saupama. Kala-kala mandheg ana ing siring dhuwur, ana siring isor lan ana ing siring ngiringan. Yen to mandheg ana ing siring dhuwur tampanen nugrahaning Gusti kanthi legawaning wardaya. Yen to mandheg ana ing ngisor ganjaran dukita saka ngarsa dalem Hyang Murbeng dumadi tinampi kanthi sabar. Pertiwi kang anggung luhuring
Purno angadani sungkem pangabekti ketinggal saking sak tebing swasana Rinaja pinanganten ketinggal ayem tentrem jroning wardaya Ibu Pertiwi aring boga lan sandang Matur nuwun dumateng para kanca lumantar Majesty WO ing sampun kepareng nyartani tumapaking adicara panggihing Rinaja pinanganten. Mbak Retno sak kanca terima kasih sekali. Rinaja pinanganten jajar sumanding ing madyaning sasana adi. Ibu Pertiwi pamintaku dumateng Hyang Widi muga-muga bisa kasembatan apa kang dadi setyane ngentas pitulus luhur tumrap putra kang den tresnani muga kalis rubeda jumbuh kang kinayu sembodo ingkang sinetya murakabi tumrape gegsang bebrayan iki hayu hayu rahayu wonten kaludhangan wekdal kangge potret sesandingan kelayan temanten ingkang ing kaludhangan titi wancem nika ngiras pantes angadani cekson para kanca juru sesukan kepareng nyawiji kalian audio sound system Kurnia Jaya ing titi wancem nika Mas Agus Sumarwan sampun kepareng satata angadani hamya sepening swasana ing wanci punika.